Nah, ki. Ready ya? Yo, rong ewan dhisik, rong dhisik. Balungan. Orang gareng yang cekelane arek. Saran goreng gareng. Kene lho. Iya ora gajah-gajahan. Ora. Lah kok ora nyapa? Gajahe klenger, kademen kabeh gajahe. Lah kok gajah mana soalnya? Ini dagang ngamuk ora kok waduh. Itu berapa? Yang kita ini. Jadi bukan penyakit-penyakit akuratnya nggak sembuh-sembuh, sakit pinggang, kena kolesterol darah tinggi, pengaturan tulang. Jangan ke wartawan yang moto-moto. Baterainya ditinggal. Lah yo samunten ning kene. Ganti video wong-wong kuwi. Lah yo Nyawa lagi muda. Malah pas golek video ya. Nggih. Tuku aku nggo adak iki saiki. Plastiknya saiki ditindake. Ya iki kan betadak ya, Mbak. Ya rasa cilik-cilik iki, komo. Saya ngecilik iki. Niki saya sing anu sing kan pulau. Apa pabrik jenenge? Niku Haris. Biar mboten enten, Dek. Napa? Iya. Biar Jare beto kok iki. biasane gitu. Mandi trae, dari mandi. Biasane itu. Pandine jeprai ya. Ala mengke jaminan niku ora landhep melot sampe ning jalan. Halo, bakule laris. Bakule arit kelarisane lho. Memang sate Eh. ora landhep tinggalane. Omahe ning kene. Halo. Kuwi pembeline sak ono biyane lho. Nah, kuwi. Balong enten, bukan enten. Pasarane Balong, Balong jedes. Jedes, Bungkal. Ready ya? Pon kliwon buka lagi prei ngitung duit karo ngitung bati. Makasih lo Mas. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa share channel Yono Gajah Ponorogo.